digodho marang kangkon Bendoro Kipo. Duweni kasep ing bang wujute praja ing Ngraso. Iku asep bae ning panggodho. Kula sapa kuwi Semar aja kangge Mirta Walaka nanging kanggone Trobati. Kakangono urun paring panjur pangestu marang jenenge sing ngati-ati nyuwun pamit kula. Thank you.
kula bantu aku nobrasku wujuding kowe banyak. Bareng tak tracek jebul para kata-kata Pandhawa makon nang kono. Cekak gampange dina iki para kata-kata Pandhawa mesti mbur. Mung kare rampungi ratu kakang kang kare. Mangsa pinggir aja.